Organisasi NU niku kadang tasih kirang paham deh. Terus dalam organisasi NU niku dalam tingkatan masing-masing itu enten struktur kepengurusan masing-masing. Tingkat ranting, tingkat kelurahan niku namine nek NU nggih ranting. Misalnya tong Banaran ngoten nggih, ranting Banaran. Mangke di atasipun malih niku tingkat kecamatan. Nek struktur kepengurusanipun NU niku istilahipun MBC NU Kecamatan Grafak. Ini nek Ansor Gerakan Pemuda Ansor Anak Cabang Grafak. Niku kadang kula jenenge dereng paham ya. Mangke minggah malih struktur kepengurusanipun pengurus cabang misalnya itu yang Ansor ya, Ansor Kabupaten Magelang. Nah itu yang NU ya, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang. Nah dalam struktur gerakan Pemuda Ansor khusus pun ranting Banaran menika ingkang saat menika ketuanipun ya menika Gus Abdul Rafiq. Minggah malih teng tingkat kecamatan gerakan Pemuda Ansor anak apa anak cabang Grebek menika ketuanipun menika Gus Muslim Santoso. Minggah malih gerakan Pemuda Ansor cabang Magelang menika asmanipun ketuanipun Mas Arif Solehan. Minggah malih dumugi tingkat provinsi namanipun gerakan Pemuda Ansor wilayah provinsi Jawa Tengah ketuanipun sinten Gus? Gus Solahuddin. Minggah malih tekan pusat ya niku ketua Ansor pusat mriko ya menika Gus Yakut Kaumnas nggih Khalil Kaumnas. Nah niku terus tekan pusat mriko nggih wonten niku niku tiap masing-masing wilayah kepengurusan Ansor masing-masing. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya menika wonten ing dalu jika wonten ing dalu menika dinaso kanthi kawontenan sing kurang nyenengake gitu. Nek penake wayu bengi sing adem ngene iki yo turu yo kumpulan sing rapat niku. Nek pancen kula njenengan sedaya niku nek pengin ya pengin swarganipun Gusti Allah niku pancen wis dipun ngendikaken kalih Kanjeng Nabi khufatil jannatu bil makari wa khufatin naru bisyahwat. Dadi nek napa swarga niku pancen dikupengi karo perkara-perkara sing ora enak termasuk uyo yo adem to. Kadang arep tindak wae jenengan gangguane werna-werna nggih karo garwane pun wademe koyone ora sah mangkat wae bubuk wae misale tetep wonten niku. Ai jare kesuwen tak mimiki ya kentenan sampeyan sing tak mimiki ya kejawi swarga niku dikepung kalian perkara sing ora ngenake sedangkan neraka niku dikepung kare waktu pati naru bisyawat. Nek neraka urusan neraka niku diupuk-upungi kalian perkara-perkara sing nyenengake itu kok enak kabeh. Kita pengalaman pribadi kan Pak Solehan iki. Lah ngomong babagan swarga niku pancen nggih. Ya pancen niku tadi kufatil jannatu bil makar niku men. Tur niki tak aturi preso, info niku A1 tenan. Nek ora bolo ora tak aturi preso. Iku suka pusat niki.
Likuli syai'in tariqun wa tariqul jannati al-ilmu. Ngaten. Kula mirah Gusti sampeyan ngerti kula ngaten. Segala sesuatu niku ada jalannya. Sedangkan jalan untuk menuju surga itu adalah ilmu. Lah termasuk niki wau kula njenengan sedaya ngaji ada masukan-masukan rohani kalian Gus Muslim itu termasuk salah satu di antara sembilan pulau panjenengan sedaya sak mangke badhe pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Niyo kudu wani rekoso niku wau dadi kudu wani terjang apa-apa sing barang sing disengiti niku wau. Pancen urusan swarga niku pancen digepung dengan perkara-perkara sing kurang enak. Nah, ngomong-ngomong babagan ngene niku pancen masyaallah pancen niku pancen dawuhe Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah ngilmu niku pancen luar biasa. Karena nawa Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ila mahdi. Sampai kaya ngono kewajibane kula panjenengan sedaya golek ilmu. Golek ilmu niku wajib, bahkan niku fariidatun niku termasuk isim mubalaghah sing mempunyai arti banget ya. Fardun niku fardu, nek fariidatun niku banget fardune. Sangat diperlukan mencari ilmu. Sejak kapan sampai kapan? Minal mahdi ila mahdi. Minal mahdi niku artinya menawi teng komus niku artinya napa ge? Biyungan niku ayunan. Terus nek kiai kula paringi arti napa niki? Saking ayunane ibune niku. Lah niku diwajibkannya kita mencari ilmu mulai sejak tiang bandulane ibu ilalahti sampai kita masuk ke liang lahat niku. Dadi ora koming kadang tekan kelas SMP, wah iki wis tekan kelas SMP wis termasuk kasep ngaji golek ilmu. Jangan. Karena romo kewajiban golek ilmu niku minal mahdi ilalahti. Mulai dari tiang bandulan seorang ibu sampai masuk ke liang lahat niku. Meh rambut niki. Kok do mending iki lek paham apa lek ora pati paham. Ah ngoten niku. Dados masalah ilmu niku pancen ada penekanan. Kula panjenengan sedaya sebagai orang Islam, baik Islam wadon ataupun Islam laki-laki, niku untuk mencari ilmu. Haji ora iki. Si baju ora pancen. Lah ilmu niku pancen ten agama niku. Khususnya agama Islam ya. Iki Islam kabeh tadi. Ning ora Islam kan tipe to. Ati ben Islam. Wis pokoke mun Islam ya. Pancen agama sing agama Islam niki termasuk agama sing paling sempurna nggih. Dadi jangan sampai misalnya kula njenengan kaya Pak Badawi kok ragu-ragu arep masuk ke agama lain, kita nek agama selain Islam iki penak nyaman, jangan. Karena apa? Gusti Allah dawuh inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah hanyalah agama Islam. Dan di dalam agama Islam hanya Islam pun yang mempunyai aturan-aturan yang semuanya aturan atau dalam agama Islam itu disebut syariat itu selalu menguntungkan kula panjenengan sedaya. Ora ana kok aturan Islam itu yang merugikan kula panjenengan sedaya. Termasuk kula jenengan urip nang dunya, urip bebrayan karo tangga teparo. Dalam Islam kan diatur niku. Misale urip tangga teparonan niku aja pisan-pisan nglarake
tangga teparo. Dawuhipun Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fala yudi jarahu. Sing sapa wonge nyimanake karo anane Gusti Allah lan dina kiamat, monggo aja pisan-pisan wong iki mau gawe lara tanggane. Gawe lara niku dalam artian semuanya. Baik gawe lara secara fisik, misalnya tanggane liwat balangi watu. Nah niku lak gawe lara secara fisik. Omahe di tutupi misalnya dipecahi kancane. Aniku kan gawe lara secara fisik. Ana kalane gawe lara secara ati. Misalnya Pak Badawi ki tak takoni, "Ndak pundi Mas Badawi? Niki arep ngalor." Ah saking pundi jenengan? Saking kidul. Apa jawabane salah? Ya ora salah, bener to, omongane arep ngalor. Ning ngono ki gawe lara anane mboten ditakon. Otomatis ya loro amin saya mesti gitu ya cinta kata niku gak loro hati ngoten niku kalian agomo niku dipengen artinya kono ilmu nih kulo banyak saya urip bertetanggan niku ilmu nih memang begitu dan jauh jauh pisang-pisang kulo banyak saya niku gawe loro togo tebaru ilmu niku ilmu sing kula denengan serawung kalian tangga tebaro hurung ilmu-ilmu sing kula jenengan serawung kalian Gusti Allah la ing antarane ilmune kula jenengan sedaya serawung kalian Gusti Allah niku termasuk kaya ilmu sing diaturake Gusti Muslim aku tata carane ngibadah kepiye supayane sholat kula jenengan niku iso pas mangke diterima kali sholatnya kali Gusti Allah akhir-akhir kula jenengan diparingi ganjaran rupane swarga niku Gusti Allah lan niku kudu dikandani ilmu banyak sekali dawuh-dawuh ingkang magayutan kalian ilmu ilmu ngamal soleh ilmu ngamal soleh niku kula panjenengan sedaya memang niku dipun tekanaken dalam agama kula panjenengan sedaya menika. Mekaten lan semanten kumatur kawula ingkang bagen kula panjenengan sedaya niku dalam dimanapun langkah kula panjenengan sedaya niatono jerih payah kula panjenengan sedaya niku dengan golek ngelmu. Insyaallah sak mangke jerih payah kula njenengan sedaya badhe nampi ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kranten kula njenengan sedaya kedah yakin kula njenengan dalu-dalu menika tetep ana kaceke karo tangga utawa kanca kula njenengan sedaya sing saiki gek delok TV nomah karo udat-udut ngopang ngopi iku tetep ana bedane. Pada akhirnya nanti kula njenengan sedaya arep mrisani jerih hasil jerih payah kula njenengan sedaya ing menika mboten lain adalah badhe nampi ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh al-ujra biqad ta'at ganjaran kowe miturut rekosane kula panjenengan sedaya. Nek kula njenengan sedaya kok kadang itiap ada kegiatan asoran kula panjenengan sedaya nderek iku nderek ngumpul-ngumpul kanca nderek sinau tentang ilmu fikih ilmu lain-lain insyaallah samake badhe nuwaken ganjaran ingkang kula kula njenengan sedaya tampi saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon perjuangan kula panjenengan sedaya menika samangkehipun badhe nampi labet mboten mung awak kula lan panjenengan sedaya namung badhe lumeber dumateng putra wayah kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Shalatan nabla khazain wa nuru wa nakunu lana wal mu'minina faraja wa faraha wa sarura. Anta sahibu ijazah Muhammadin Muhammadin ijazah Tuhan Tuhan Sayyidu Karamah Karamah Muhammadin Muhammadin
karamatullah. Anda sahabat syafa sahabat Muhammadin Muhammad insyaAllah. Ya syahadu qadil ajmin agisna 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 sari amin jadna. Allahumma qabula min hajatina ya Allah. Ibarakat izzatina sultanina ya syahadu qadil ajlan wa abil barakat wa bi'a'un dan isyaikina wa rabbina amin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubi jami'in nas wa basyirna bi qabalin ya ma'ina sunnah. Wallahu khairul hamid wa arhamur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisir wa saya kira lah mengikuti angket dalam waktu saya sukro dan pengamutan warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.